sedang lewat. Aku balane pati dikiyokolos ke bareng boyong bernari Sumrobo. Kita kenal boyong bernari Sumrobo yang bisa ngasurake Bathara Brama. Ngati-hati. Yang pancen menang tak ulungake Bathara Brama. Kenapa jurang banget kuwi arep bela sapa jajal. Kowe bingung apa ora? Nyeng ya dadi bingung ora nek katon bingung. Piye sing aturna karo Gusti Pati bar ya ta? Aturna karo Gusti.